Desa mawa cara, negara mawa tata. Dados ingkang saking pemahaman saking Ngayogyakarta Hadiningrat ya bener. Ingkang ngagem aliran kapitayanipun nderek istilahnipun pakem kediren menika nggih bener. Kabeh harus sesuai dengan paknya atau bidangnya masing-masing dan yang harus mumpuni. Kowe jek enom paribasane pacaran kenek ning lek ndek bojo aja gendaan. Ngantek awakmu nglakoni sedeng utawa selingkuh dadi wirangmu. Sebab apa hitungane satriya wirang. Saderenge nglajengaken mirsani video sakjangkepipun kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados boten ketinggalan video salajengipun. Kagem kemanfaatan video menika monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Dipun lajengaken malih pertanyaanipun nggih. Lah niki masih di perhitungan hari, Mbah. Petangan dinten perjodohan. Nggih. Kamis Pon kalih Sabtu Pahing, Mbah. Kamis Niku Pon. pripun? Sabtu Pahing 18 ngaten nggih. Kamis Pon 12 menika pinten 33 mekaten nggih. Nggih, nggih. 33 niku hitunganipun napa? Istilahnipun ngoten senaos niku alhamdulillah mantene gadah lungguh tane gadah jarak 33 di 33 ngaten nggih niku. 33. 33 hitunganipun bahasa segara tunggak semi satrika sembersen mlebu satragram. Niki nuwun sewu nyelani atur nyadong duka nyuwun pangapunten. Piantun ingkang satuanipun 33 utawane satriya wirang. Kowe jek enom paribasane pacaran kenek ning lek ndek bojo aja gendaan. Ngantek awakmu nglakoni sedeng utawane selingkuh dadi wirangmu. Sebab apa hitungane satriya wirang. Oh, petanganipun sampun satriya wirang nggih. Hitunganipun tak jelasne, hitunganipun manten nika napa? Wasesa segara, tunggak semi, satriya wibawa, sumur sinaba, satriya wirang, bumi kepetak, labu ketiup angin. Nggih. Lah lek 33 berarti dipara 7 entuk 28 turah 5. Dadi hitungane satriya wirang. Makane kula matur dhateng sedulur kawula ingkang satuanipun kang kados mekaten kala wau, jek enom kowe pacaran gendaan ngondol paribasane kenek mergo jek enom. Ning lek wis rapi utawa ning omah-omah aja pisan-pisan nglakoni sedeng. Utawa ning ngondol bakal dadi wirange utawa ricuhe rumah tanggamu. Mekaten. Nggih, nggih. Wis, niki upama sing kurang jelas pangklet monggo. Satriya wirang niku napa mawon Mbah Ji? Ora mek 33 tok mboten. 26 niku nggih ngoten. Oh, ngoten. Ya nggih to Mas. Lah lek 26 dipara 8 kan nuwun sewu entuk 24. 24 kan dipara anu kan mekaten. Plantu 26 dipara 3, para 7 kan entuk 21. Turane kan tasik gangsal. Hitunganipun kan satriya wirang. Dadi ya kudu sing ngati-ngati. Makane nuwun sewu. Niki ngemutaken dhateng sedulur sedaya ingkang terutama satuanipun manten petanganipun satriya wirang. Niku kudu mengati-ngati aja engko pah entuk kayane akeh akale tambah. Nggih. Niku kebetulan ingkang tangklet niku rencang kula, Mbah. Wong ngaten nggih. Tebih napa mboten? Dalem. Nggih celak bendinten nggih ketemu. Yo niki nggih ngiras-ngirus ngelekne. Lek menawa digugu ya alhamdulillah gak didugu gak apa-apa awake dhewe gugur kewajibane. Nggih. Menika mekaten. Sampun wonten penjelasanipun terus nggih. Lek mboten dilakoni nggih kebangetan ngoten lho, Mbah. Lah kula namung nyumanggaken wong ngeten namung ngeten kok dasaripun kawan niku namung li-ilian tur-tuturan mbok menawa aku enek salah ku ta luput ku ben genti enek sing ngelekke. Mergo apa menungso niku gudange lali lan luput. Mekaten Mas. Nggih, nggih lembah nuwun. Sami. Lajeng nah niki sepindah melih napa? Nggih tasih petangan dinten, Mbah. Nggih. Minggu Pahing kalih Minggu Kliwon, Mbah. Minggu Pahing 14 Minggu Kliwon.
menika 13 satuanipun 17 hitunganipun bumi kepetak. Oh, bumi kepetak. Nggih. Dados niku sakrehne padha minggune ibarate kursi sitok dinggil lungguh wong loro kudu pangati-ngati. Enek masalah dirembuk, aja mung ego. Nggih. Menika mekaten. Mawi prayoginipun kranten satuanipun 17 hitunganipun bumi kepetak amprih prayoginipun dos pundi ora ketang lek kerejeken dislameti. Syukuran nggih, Mas. Ngaten. Slametan niku sedekahan padha karo awake dhewe golek Selamat. mekaten. Nggih, Mbah. Babakan palakrama weton Rebo Wage kalih Selasa Pon, Mbah. Nuwun sewu, Selasa Wage nggih. Selasa Wage nggih. Nggih. Selasa Wage 7 Rebo Pon 14. Ngapunten. Napa? Kebalik, Mbah. Weton Rebo Wage kalih Selasa Pon. Wo weton Selasa Rebo Wage. Rebo Wage kalih Rebo Wage 11 Selasa Pon 10 satuan selikur. Istilahnipun petanganipun labu ketiup angin. Sing maksude napa? Wong duwe cita-cita kuwi kena ning gak boleh menggepu-gepu. Dadi satuan selikur menika mekaten. Selasa kalih Rebo dintenipun rintik. Niku mboten napa-napa. Ning pesenku namung setunggil, punya cita-cita kamu boleh, tapi ndak boleh diprediksi. Nggih, Mbah. Menika mekaten. Niki malih tentang petangan dinten ingkang jaler Sabtu Wage kalih ingkang setri Selasa Wage. Setu Wage 13 Selasa Wage 7 ngaten nggih 7 sama 13 satuan 20. Niki nuwun sewu masalah dintene mboten masalah ning krana tumbuk wagenipun perlu kalian kulaturaken iku saking awal ngaten nggih. Ibarate kursi sitok mbok nggilingguh wong loro piampreh apike. Enek masalah kudu dirembuk, aja ego. Menika mekaten. Nggih, Mbah. Oh sami nggih. Nggih. Kula lajengaken ngapunten, Mbah, ada yang mau saya minta ke Mbah Ji. Nggih. Tentang ujung atau ikrar saat hajatan, adakah contohnya, Mbah? Nuwun sewu badhe ngawiti istilah ngajatne utawa nggiyaraken adicara menika istilahnipun mekaten niki upama ibarate uluke salam ngoten mawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awake dhewe niku ngaten niki dicuplik mawon saraniki wong kejawen. Nggih, Mbah. Istilahnipun langsung awake dhewe gak usah mukadimah niku langsung matur nembah nuwun dalah sepuh wong kang anem kang sae plenggah wonten mriki sedaya kula suwun pangestune kang wilujeng kawula namung sakderma ngiyaraken sapa sing dikajat ibarat ngoten anggenipun ngrakit abes dantenipun kangge ngabekti dhateng Gusti Allah Ta'ala ngabekteni sepinten kalepatanipun sinten kang kajat mugi Gusti Allah Ta'ala paring pangapura lan lantuna daya panuwunipun anggenipun gadah kajat ibarate menapa ngoten nggih wilujenga sak kulawargane sak kanca rencange sak tanem tuwe sak isi karang kurunge tenebihne saking bilahi tenedakne dening rejeki selakne godha pangrencananipun pinaringana kuat, selamat, seger, waras, guyub, rukun, kanan, kere, ngajeng, wingking, inggih ngandhap dipun jumenengi selami laminipun angsal sawab pangestunipun derek sepuh miwah anem ingkang sami plenggah wonten mriki sedaya niku ibarating pambukanipun. Lah salajengipun kantun ningali asan tani ubur rampen ingkang sampun kaprasetyaaken. Menika ngaten. Berarti kados napa ubur rampen menika kedah dipun ujub ning yo nggih no dadi dununge gelar iki kangge napa kedah mangertosi niku lek namung pambukane nggih menika mekaten. Oh berarti maksudipun ujung atau ikrar niku ujub nggih nggih no dadi nalikane diiklarne menika lek ngoten digiarne pamanipun kan mekaten. Oh ngoten nggih Mbah niki radi anu Mbah nggih niki nyuwun harapan lah
Nggih. Piyambakipun mengharapkan bahwa untuk pembuatan primbon, Mbah. Nggih. Nah niki ngeten niki. Jas mesti tak mirengke. Kula sampaikan, saya lahir di Jogja tetapi tidak sependapat dengan primbon-primbon. Nggih. Yang dari Keraton Jogja maksudnya, banyak yang sudah dirubah katanya. Nggih. Saya mohon buat buku primbon versi leluhur Kediri yang bisa dijual belikan agar kami bisa memiliki dan belajar di rumah, karena kami takut orang Jawa kehilangan Jawanya karena tidak mengikuti tradisi Jawa. Saya mohon, kasihan anak turun kami nanti. Niku ngoten harapanipun, Pak. Ngoten. Lah menurut panjenengan Mbah Ji pripun tanggapanipun panjenengan? Nuwun sewu saderengipun nyadong duka nyuwun pangapunten, mbok bilih enten atur kawula ingkang kirang nuju prana dhateng danganipun penggalih dhateng sedulur kala sedaya. Ngaten nggih. Nggih. Niku ingkang baku mekaten sepindah lan nyadong duka dhateng sedulur sedaya ingkang kirang sepemahaman utawi sealiran. Bab rimbakipun kang dipun wastani primbon kang mekaten menika nggih enten prayoginipun nggih enten botene. Sebab napa wong seneng ora kurang pengalem, wong gedhing ora kurang pinacat. Lek awake dhewe engko nglanggar utawa ngrubah tatanantane angger-angger. Sebab suatu daerah, suatu desa menika ajeg gadah pranatan. Merga dipun wastani napa? Desa mawa cara, negara mawa tata. Dados ingkang saking pemahaman saking Ngayogyakarta Hadiningrat ya bener. Ingkang ngagem aliran kapitayanipun nderek istilahnipun pakem Kediren menika nggih bener. Kabeh harus sesuai dengan paknya atau bidangnya masing-masing dan yang harus mumpuni. Jadi lek carane Jogja ya bener. Saya tidak menyalahkan. Makanya kita harus memahami. Jadi jangan mencela. Kalau kita mencela justru kitalah yang salah. Sebab apa? Budaya itu bisa kokoh kalau kita bersatu. Makanya diadakanlah budaya-budaya Nusantara. Tapi menika kados wonten statement primbon istilah yang ada perubahan. Nah niku memang ada perubahan, Pak. Memang kalau masalah ada perubahan ada, Mas. Jadi nuwun sewu. Jadi awake dhewe harus mengkaji dan menghormati. Bukan kok nganu mboten. Jadi dos pundi prayoginipun saene niku harus dirembuk rumiyin. Kala sak kanca saking les bumi. Nggih. Niku sakjane rumiyin nggih badhe istilahnya lurus ke sejarah. Tapi ternyata nuwun sewu Tuhan berkehendak lain. Nuwun sewu nggih, panjenengan nggih pirsa swarginipun Gusti Nyata. Sakjane niku sampun terserat, tapi berhubung Tuhan punya kuasa, manusia punya rasa. Tuhan yang menentukan, manusia yang berusaha. Tapi sampun anu Mbah nggih. Sampun wonten drafe maksudnya. Sampun, tapi dereng enten maklumat. Oh ngoten. Dados menika mboten wantun. Dados niki ngrancang malih ayo piye. Jawa harus bangkit, budaya Nusantara harus diuri-uri. Nggih. Menika mekaten. Ngapunten, maksud wonten perubahan niku pripun, Mbah? Napa memang harus dirubah karena perkembangan zaman memang harus dirubah untuk kebaikan ngoten? Bukan kok ngaten. Jadi tradisi-tradisi dan ajaran itu banyak yang digeser. Suatu contoh, inilah yang dikatakan penjajahan yang tidak seketara. Makanya napa budaya-budaya kita zamannya penjajah itu kan dihilangkan. Satu itu budayanya dijajah dulu. Setelah niku napa sejarah-sejarah. Akhirnya kehilangan suatu sejarah dan kasanah. Makata. Berarti perubahan-perubahan itu zaman penjajahan dulu. Zaman penjajah sampai sekarang pun kan jadi kikis suatu contoh, niki suatu misal. Antaranya NU dan Muhammadiyah niki mohon maaf. Antaranya Mbah Hasyim Asy'ari sama Mbah Dahlan, Muhammadiyah dan NU. Tapi kan bisa bersatu. Walaupun nuwun sewu.
Mbah Dahlan dan Mbah Hasim satu pondok, Nggih. bahkan satu kamar. Tapi bisa bersatu, bisa nyaman, saling menghormati. Nggih. Mbah Hasim mau ke Jawa Tengah. Di sana pun tidak menguasai adat dan budaya, kentongan dan beduk masih ada. Tapi kalau sekarang, mohon maaf, mohon maaf. Nggih napa mboten? Nggih, nggih. Itulah istilah pergeseran, menghilangkan suatu sejarah. Iya, iya, iya. Nggih, nggih. Wali Songo itu sudah baik kok cara penyampaian. Saya salut. Pengembangan Islam di tanah Jawa, kamu boleh, tapi jangan hilangkan budaya. Mekatan. Nggih, nggih. Jadi saya salut dengan syiar Islamnya para Wali Songo. Ibaratnya nopo, wong golek iwak, kena iwake, aja sampai budek banyune. Lah ngoten. Berarti kalau budaya itu sampai dihilangkan, apa sejarah suatu bangsa? Ranggih ngaten to, Mas. Berarti dengan perubahan-perubahan primbon itu memang disengaja dan ada muatan kepentingan ngoten Bang. Sing baku ada muatan. Yeah. Nggak mungkin Mas nggak ada muatan. Sebab nopo? Ya suatu contoh, sekarang kan budaya banyak yang digeser. Kalau orang Kapitayan atau kepercayaan, kita selamatan kalau orang Jawa ya tetap seperti itu ada dan budayanya. Tapi sekarang kan digeserkan wis ora usah ngono, gawe ngene kene. Nggih. Niku nuwun sewu, dadi kudu iso pilah-pilah. Selamatan waktunya saja sekarang sudah digeser. Lah niku Dialihkan. Kudune memahami. Untuk orang hidup dan orang mati perbedaannya di mana, Mbah Ji? nggih pripun, Bang? Kalau orang hidup selamatannya lebih baik setelah matahari terbit. Setelah matahari terbit, nggih. Menika mekaten. Nggih. Kalau tiang sedo atau orang mati menjelang terbenamnya matahari isleping surya. Berarti sangatipun bibar bakdo asar Menika mekaten. ke atas nggih, Bang. Nggih. Menika mekaten. Dadi enek perbedaannya. Sekarang kan ndak di global. Lah engko nek slametan ya ono padha ngrugekne wong manjing. Slametan pagi. Nah, nikulah pergeseran-pergeseran yang menghilangkan suatu kasanah budaya.